Kangen SMU sinten Pak Nok? Jam 09.00. Oh. Ayo Dek Gemoy. Ayo Pak Nok. Monggo Om Supri. Seragen. Bu Win goyang Bu Win. Mbak Purna makin nanti. Oi. Oh. Aku Nalikane kowe ninggalke aku. tukang gombal. Bebas milih rasane ono jantungku. Pengen mangan rasane wis ora doyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning kulu. Kuwi janjiku, Dek. Kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo bisa kena tak ngombe. Kanggo sing tak rasa ning jero dada yo. Tangismu esmu lan guyumu rina wengi menggawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edani lek sumba malah katon neng motor lek sumba. Halila janjane aku wis lilo nanging ati iki kok ora bisa nampa saben ning sewengi wayah mapan turu nangis semua sing gawe kangen atiku. Ayo Dek Gemoy. Ayo Pak Nok. Masuk Dek. Semar mulia lagi. Yo. Nalikane Dek Gemoy kowe ninggalke aku. Brebes milih rasane ono jantungku. Pengen mangan rasane wis ora doyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo bisa kena tak
saiki Yo. Temannya kalau jatuh, Dek, bangunin, Dek, kalau jatuh. Jatuh. Sahur. manuk cilik gaya Mas paling nemik mau turene aja nyanyi. Oh iya sampai lupa. Pilih nyawer, Mbak. Mau turene aja nyanyi caping gunung. Nggih, sing Dek wingi pun diajarne menika lho, Mas. Dek. Nggih. apa dhewe kon Monggo, sokor. Sokor. Monggo. sokor Sokor we. Sokor. Kalau nggak mau pakai musik garingan nggak apa-apa sebenarnya ya. sokor bisa nyawang Gunung desa. Saya diajari bariska lho. mantan harus nyawer. Ya. Sapupu meneh Dik Dodo, adik Dodo. Oke. Mas, kok pakai repot-repot sih? Saya tak ijol kesik Dik. Sini sayangku, joget Ya. dulu. Punya lagu nggak? Oh bapak aja berarti ngabisin lagu ini ya? Yes. Ya, ayo. Nih. Sokor bisa. Yo. Oh. Gunung desa dadi rasa. Ini ora ilang. Gone padha ora. Sokor. Ayo yo. Oh.
Eka dari Manten apa? Guys, mintanya lagu Denny Caknan yang bisa buat goyang. Kira-kira apa? Apa itu? Sinarengan. Sinarengan. Sinarengan mau nggak, Dek? Iya mau. Oke. Boleh, boleh. Boleh, Ditarik boleh, ke sini boleh. Ajak semuanya, bestinya. ditarik ya. Ditarik semuanya ke sini. Monggo. Sakara bisa Ayo dedekku semuanya, sini yuk. Asik so. gunung desa. Ae, ayo. Ini ora ilang. Oke, satu lagu lagi ada Sinarengan. Loro ati loro monggo. Dari Kabumen ya Mbak ya? Supriyanto. Ye. Pak Supri. Loro hati loro mas. Iya toh? Oh pamen, monggo pamen. Ayo yuk. Pandai kali jenengan. Asia. Monggo. Litu.
Loro asmoro. Mbak Darwati nyanyi ya. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Iya, Mripat iki kalau mari Marah. keluarga tansah sumande. Ayam tentrem. Ayam tentrem pangajap kurino wangi bolak-balik Pak Supri ngarani ati Loro asmoro adik. Yo. seragen Monggo pantun dine. Asik. Mboten sarepot Bapak. Mak Lek mungkin di sedalu lek mungkin di. Pak Ye ya Allah Mano kowe kebagian ora Aduh wong maning nalikane kepisan ketemu elang kono kae gawang-gawang angel aduh Bengawan Oslo aduh wong ya eyo Wah, sesok. Ya, aku tak. Pak Supri mbok diajari goyang Pak No. Piyai Sragen ki alim kok, Dik. Oh ngono. Ngene-ngene tok. Iya. Mbak Jarwanti mbok menawa duwe lagu. Napa-napa, Mbak? Lagune napa Mbakku sayang? Oh, perahu layar. Meneh pawon meneh, Dik. Ntar kita ke dapur lagi Iya, ya. cari tahu, makan tempe. Aku nganti. Ayo, ayo. Semar Mulyo Deriska. Iya, Pak No. Sejak kapan, Pak No?
paham, Dik. Lek karo Pak D iki pokoke rasa nganggo basa-basi Pak No. Hae Pak D ngono. Rizka, Didik Rizka iki. Bagane Didik Rizka. Aku. Lebokno, Dik. WA-mu lebokno ya Pak Men. Pak No, Iya, Mbak Dik. Jarwanti ngersakne jambu alas. Oke, siap. Ya, nanti diputer ya Mbakku. Nah, Siap. Sing apal jambu iki Dik Puput. Ya, oke. Pak D saged jambu alas menika. Nyanyi sekalian nggih, mangke kula anu tak panggilkan adikku nggih. Mister mendem mawon, Mister. Oh, Mister Mendem mawon, jambu alas mboten kersa. Wah, jambune seger lho Pak D saestu. Niku sik anu jambune sik mletur lho niku. Lah nggih lah jambune Alah, seger pangan saestu. ngono kok. Mboten purun menika mboten kersa. Boten. Ora pangan lur, Saestu. Dik. Pangan codot. Oh, pancot. Terus ke, Mbak, terus ke, Ora Mbak. payu jambumu Put. Ayo ayo. Aku ngerti. Yo. Ayo. Dik Rizka. Semar Mulyo. Aku wis kono cium marake cilokku. Aku wis matur nang sepian omongan atur. Wis tak aturi yen bengi marake lali. Ngejot-ngejote sampeyan Asik. Monggo. Ya. Ora tak gagas, penting sesuatu ku beras. Ora tak anggap, penting anak bojo warep. Domu ngamuni, nuturi kaya Bu Haji. Dongake kuat, pendem kuwe ora kuat. Surya Asoy Mas Iman, Mas Iman, monggo Mas Iman. Raganmu tak ngandani. Yen ngono aku ra sudi. Lilakno aku bali. Wong tuaku kuat Ojo cekak atimu, wis tak cukup lelakonku. Asik so. Pancen bener kandamu, mendem bisa ngrusak awakku. Makane aja mendem lho, Mas. Ora bis, iki wis ora mendem. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Sekarang mendem ditinggalake. Jok tamu Nuturi kaya kiai, dongane kuat, mendem kuwe ora kumat. suara wali. Mases bang joget kayaknya. Ases joget Mases. Monggo Mases, aku pengen ngerti joget. Semar Mulyo. Wonogiri digoyang asik Gajah Mungkur. Aku wis kono cium marake cilokku. Aku wis bener mesem yen omongan lantur. Aja nuturi
gagas penting sesuatu berat ora tak anggap penting anak bojo wareng joko namuni nuturi kaya Bu Haji dongane kuat mendem kuwi ora kumat cukup ke lelakonku pancen bener kandamu mendem disong dosa awakmu yen wis mari kanca-kanca dipamiti saka mendem kuwe ora kumat mendem kuwe ora kumat Semar Mulyo matur nuwun Mas sampun Mas. Awake. Yo, Ayo Mbak Jarwanti, jam 12 Mbakku. monggo Mbak Jarwanti, Bu. Mas Supri, monggo Mas. Ayo yo yo. Kelingan manis esem sama Juno. Terus kelingan, Terus kelingan ramah gemuyune. Wis nolak kasih sayange. Karepatiku pengen dadi bojone. Yo. Sayange wis duwe bojo.
kon melu